Ya enak wis arep ngliwet to, Mas. Gawe kopi lho, Mas. Ya, ya nek ngono aku digekne to, yo an. Iya, gekne engko bar. Iki enek sing teko. Meja dapur komplit sing enek dimare ki duwe apa ora we? Oh, sing komplit. Iya. Panggah enek wong bakul kene iki, Mas. Sing nganggo dimar lho. Gawe dimar, iya. Lah yo ngene iki, heeh. Heeh, iki regane piro sik? 4.700.000 ae, Mas. 4.700.000. Bahane apa to iki kok murah men iki? Aluminium composite panel ACV, Mas. Blonteng-blonteng ini ki to? Ya, motifnya batu marmer, Mas. Oh, nek njaluk polos yo iso iki. Polos ya iso. Sepil lan jerone. Putih ya iso. Iki. Beh, lemarine tumpuk undung kaya ngene iki. Iki baca lawuh-lawuh ya to. Heeh. Isa-isa ning kene, Mas. Kok- Isa-isa ning kene. Iki kok komplit iki ora iki? tak kompleti to, keran karo selang tunggangan. Heeh, terus. Ndele gelas karo piringe ning kene iki. Oh, dotan ini to? Ya diodot ngene to. Beh, nyampleng iki. Model Heeh. anyar lho iki. Nah, iki. Lho, lho. Enek sekoke kaya ngene iki. Iso mbukak minep dhewe iki. Ya iya to. Heeh, Jan jos. Jan lengkap tenan kae iki nggon kompore kene. Ya. Jaluk kopi itu tak dekne tenan Heeh. iki lho nggone. Barang sakmene gedene iki momong sing tukuke omahe adoh. Neng di tak adoke. Lah nek momong sing tukuke omahe ki Bantul kono piye? Masalah wis gratis songkir ngene aku ki Mas Bantul. Neng di wae gratis ongkir iki. Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Ngayogya, Kartono wis gratis ongkire Mas Samu ki. Pokoke nek Madura ya gratis ongkir ya. Udah wis gratis, bayare ya wis COD, barang teko iki dinuk-nukne nang Nek pawonmu nek tuku kudu rene iki berarti nek tuku iki. Yo gak to. Lah piye carane? Pesen online ki koyo biasane, iso ribu profil lho wis lengkap. Ditul lo diundel-undel lewek wis terhubung. Oh iya iya, heeh ya wis. Gekna aku ya wedang nek no. Oke. Heeh.